Pramesti Bathara Guru ndadosaken kawuningan Kakang Narada ingkang raman kayangan nembe mawon inggih menika kala rawu rambut culung saking negari Wukir Andaga inggih leres di Adipekulun ingkang saged mejahi kala rawu inggih menika Kang Putra Wisnu inggih yoga panjenengan Wisnu lajeng kesanipun panjenengan kados pundi ning malah hangah-angah Wisnu menika ingkang kula gadhang dados putra ingkang saged mikul dhuwur mendhem jero mikolehke marang para kesepuan ugi mikolehke tumraping kahyangan ning malah sumbar Wisnu menika sombong Kakang Narada. Lho, sombong kados pundi? Mongko kula teliti kanthi permatur Wisnu menika dewanipun kabagyan. Ingkang saged nentremaken jagat, ingkang saged nentremaken bawana menika Wisnu yoga pencingan. Kok malah dianggap sombong, hangah-hangah diri menika kados pundi panjenengan? Adipukulun Kakang Narada. Ndadosaken kawuningan mantasaning widodari. Widodari ingkang sinengker inggih menika Betari Sri Kembang. Betari Sri Kembang inggih Kakang Narada malah dipun gonjak dening Wisnu awit menika calon garwa ulun malah dipun gonjak Wisnu. Berkencang berkencang baru doyong di tegur nubung kali judi sopo sing gawe Adipukulun Pramesti Bathara Guru jebul Pakartini pun Wisnu mengaten Adipukulun nggih garwa calon garwa ulun Betari Sri Kembang malah dipun gonjak ning nuwun sewu panjenengan menika dewaning dewa ratuning dewa para dewa sinten mawon menika nyembah panjenengan Adipukulun mongko panjenengan menika sampun gadah garwa inggih menika Betari Uma panjenengan menika nggih sampun gadah putra Bathara Brahma Bathara Penyarikan menika putra panjenengan putranipun sampun kathah Bathara Kala menika nggih yoganipun panjenengan lah niku rak garwa sinengkeran Betari Sri Kembang niku gambarnipun cara menungsa menika tesih perawan Wisnu menika tesih bujang mongko kinudrat nek menungso jodohnya menungso dewa jodohnya widodari kewan jodohnya kewan pendito jodohnya ndang menika sampun Adipukulun menika sampun sah Wisnu menika mboten gonjak wanita ning niku sampun tresno lahir terus ing batin kelawan Sri Kembang mongko Sri Kembang menika tesih prawan Wisnu tesih bujang mun sampun lumrah kok malah dipun anggap gonjak niku pripun panjenengan cobi mang penggalih Adipukulun panjenengan ratuning dewa apa badhe garwa melih sampean pun pados wanita sanesipun ning ampun Betari Sri Kembang mongko sampun kinudrat nek Betari Sri Kembang niku jodhene Wisnu di lah ing awi gedha mastu hunus karing bawana lenggeng mbuh ora idep ingkang baken Wisnu kelawan Sri Kembang badhe kula lebetaken gedhong pakunjaran badhe kula lebetaken gedhong waja we prekenjang prekenjang paru doyong ditegor wong kali jodhe sapa sing gawe ya lho kok malah ngono kuwi pakartimu di Adipukulun Pramesti Bathara Guru weh iki malah ketiwasan ning ngene iki ratuning dewa mana sing serakah sampean mingerki blate pun sakniki kula terima dados penonton mawon Kakang Semar panjenengan wonten pundi Kakang Semar
blegegeg ugeg-ugeg sadulita hemel-hemel. Petes Wisnu dul Jayawana. Narada, Narada. Kok mudhun saka kayangan mrepeki aku ki ning apa? Mongko aku duwe kewajiban ngreksa tanah Jawa, ngomong satriya-satriyaning negari ana ing tanah Jawa. Kok malah dewa mudhun ana kayangan. Tugasmu kuwi ora ning kene Narada, kowe kok metuke karo aku, karepmu piye? Kakang Semar kepiye Narada? Aku njaluk tulung. Njaluk tulung piye? Bathara Wisnu sing wis tumitah dadi pangersaning jagat, dewaning kabagyan, dewaning katentreman. Aku njaluk tulung karo Kakang Semar. Mongen Wisnu, awit Wisnu arep dikunjara ning gedhong pojok. Wisnu dikunjara. Yen ngono bener ucapmu Narada. Banjur lupute apa Wisnu? Lupute apa momong aku Wisnu arep dikunjara, Lupute Wisnu ki apa Narada? Lupute momong aku Wisnu kuwi apa? Aduh. Ndadekno sumurup. Wisnu kuwi bebojoan karo Sri Kembang. Iya, pancen bener. Nek Sri Kembang kuwi jodhone Wisnu, Bethari Sri Kembang kuwi jodhone Wisnu. Banjur kepiye? Malah diluputake marang Adi Pekulun Permesti Bathara Guru. Yen Wisnu kuwi luput. Lho. Wong wis padha tresnane kok malah diluputake. Awit dadekno sumurup yen Sri Kembang kuwi disir karo Adi Pekulun Permesti Bathara Guru. Pancen ki kelakuane guru ki ora mari-mari. Gune tok mis anggar weruh wong ayu batu kaya amba bingung golek wektu mapan le mangkat kuwi kurang ajar pancen guru yes yen ngono kowe bali yo tak golekane momong aku Wisnu aja nganti sida mlebu kunjara yo aku pasrah karo kowe Semar. Wisnu, ndadekno sumurupmu Wisnu, kowe tak paringi bocoran. Kulo dipun paringi bocoran kados pundi? Jarene kabar yen wong tuamu Bathara Guru kuwi duka, wong tuamu jengkel. Duka kados pundi Kakang Semar? Mergo jarene kabar kowe wis pepacangan karo Bethari Sri Gembang. Bener apa bener Wisnu? Mboten kula selak. Menawi kula menika tresna lair terus ing batin kelawan Bethari Sri Kembang.
mongko titik ari kalenggan meniko diajeng Sri Kembang meniko sampun darbeni wis meteng. Iya Kakang Semar, weh kok cepet temen, cepet temen. Wong nembe wae kok wis meteng. Apa Sri Kembang kuwi rupane kaya Indri apa ya? Inggih. Oh, mesami, mesami Kakang Semar. Wah. Eh, ora apa-apa. Kowe iki dianggep luput bojo karo Sri Kembang. Loh, dianggep lepat kados pundi Kakang Semar? Mergo Sri Kembang kuwi ya disir karo bapakmu Bathara Guru. Nggih. Kowe ya disir karo wong tuamu. Kowe dianggep luput, kowe dianggep luput. Nggih. Ning sing baku sadurunge bapakmu paring paukuman melu karo aku ngawata-watana. Ketoke kayangan Jonggring Saloka bakal ana kraman, bakal wonten kraman Kakang Semar. Iya. Menawi mekaten kula namung nderek panjenengan. Ayo lunga saka kayangan Jonggring Saloka. Wis gantining mangsa, gantining taun. Taun gantining windu. Sambung dongeng tunggal critane. Sambung dongeng tunggal critane. Nalika semanten Betari Bathara Wisnu kelawan Semar Badranaya nganglang jagat paring senjata pitulungan dateng umat ing Mardiyawada nglakoni tapa ngrame. Paring teken wong kang kaluyon, paring sandang wong kang kawudan, paring bugo wong kang kaluwen. Jroning pagedhanganing carita gumelaring wonten negari Ngiling Wesi. Gumelaring wonten negari Ngiling Wesi. Lenggahe Prabu Watu Gunung. Gumelaring wonten negari Ngiling Wesi. Gumelaring wonten negari Ngiling Wesi. Lenggahe Prabu Watu Gunung dene adhep garwa kekalih. Nenggih Dewi Sinta lan Dewi Landhep. Dewi Sinta lan Dewi Landhep sinambung para putra ingkang cacah wonten 17 cacahe. Nenggih Raden Wali Gawelih. Raden Wali Gung Gulung Wani Sungsang Galungan Kuningan Langkir Mondosio Julung Ujud Pahang Uruwelut Marakeh Tambir Madangkungan Maktar Puye Manakil Raden Bakat Raden Boyo Raden Wuku
Raden Wayang, Raden Ulawu lan Raden Dukut ngadep marang arsane Kanjeng Rama, Kang Rama Prabu Watu Gunung. Sawusnya satoto lenggah ong den kepareng ang ranupa to padaning sang Padaning Sang Narapati Tumanduk Sanyon Mangaraso Tanono Kuciwa Raras Jagadewa yo Bathara garwanipun Kakang diajeng Sinta lan kuwe diajeng landhep maju biswanmu aja nganti kurang terwaca lan titis nampa pangandikaning sun garwanipun Kakang wong ayu Sinta lan kuwe landhep inggih keparang sinuwun watu gunung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula mugi kunjuk ngandhaping pepadha aduh garwanipun Kakang diajeng Sinta iya ora liwat puja pangestuku mara gage tampanana Sinta inggih kula pundi dadosa ceciman iya lan kuwe diajeng landhep maju piswanmu aja nganti kurang terwaca kawula nok ninggih sinuwun pepundhen kula kepareng kula keng garwa landhep ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepadha iya lan anakku kabeh sing cacahe ana 17 padha ngadhep marang asanipun bapa wali galih kawula nok ninggih kowe minangka dadi yogaku sing kapernah tuwa aja adoh-adoh marang asanipun bapa inggih Kanjeng Rama pepundhen kula kepareng kula kang putra wali galih ngaturaken pangabekti kula kunjuk sandhaping pepadha ya ndak tampa anakku lanang wong bagus wali galih ora liwan puja pangestuku mara gage tampanana kula pundi dados sejimbat iya dina gantining wektu-wektu gantining mangsa gantining taun ingsun ora menggalih undak ing bondo derajat lan pangkat apa dene kawibawan ana ing negara ngiling wesi kene nanging sak temene pun kakang gone dadi ratu ana ngiling wesi kuwi kurang jangkep kurang mergo garwaku kuwi diajeng Sinta lan diajeng landhep gone olah salulut kelawan pun kakang durung rumangsa marem pun kakang durung rumangsa marem
Inggih sinuwun Prabu Watu Gunung nyuwun pangapunten. Kula menika jejeripun wanita sampun nglairaken putra. Cacahipun menika sampun 27. Nuwun sewu kula menika sampun radi sepuh. Upami ngladosi panjenengan kirang pemaram nggih nyuwun pangapunten awit jer manungsa. Menawi ngancik umuripun sampun sepuh langkung-langkung 50 punjul. Menika anggenipun olah salulut menika kirang menika sampun kudratipun sinuwun. Heh, ya ora ngono kuwi. Jamu apa? Apa kepiye? Ngene. Negara nggiling wesi. Bisa tata tintilan tentrem. Bisa klakon lan kasembadan gegayuhku. Yen kowe duwe pangunek-unek kuwi kepiye? Nyuwun pangapunten kepiye diajeng landhep matura. Nyuwun pangapunten menawi panjenengan menika kirang mareng anginipun kula ladosi kelawan Kakang Mbok Sinta prayoganipun panjenengan menika pados garwa malih mboten dados menapa. Piye? Aku supaya mbojo meneh. Inggih. Oh, ya wis ora apa-apa. Anak ulanang kepiye? Wali galih. Kula rampung derek panjenengan Kanjeng Rama. Ya. Sinta, gandeng kowe bojo sing luwih tuwa. Ning di dununge nggonku golek garwa melih. Nyuwun pangapunten sinuwun. Menawi panjenengan badhe maru dhateng kula mboten dados menapa kula trimah. Ning nyuwun pangapunten. Kulo suwun kanthi sanget menawi panjenengan kepingin garwa malih kulo kepingin dipun maru mantasaning widodari ingkang cacah wonten 7 sinuwun. Jagadewa ya Bathara dadi kowe gelem dimaru ning aku supaya golek bojo mantasaning widodari. Inggih. Mantasaning widodari sing cacah ana 7 kuwi sapa wae? Nyuwun pangapunten sinuwun Prabu Watu Gunung. Mantasaning widodari 7 cacahipun ingkang setunggal menika Bathari Suprabo. Nomor 2 Bathari Wirutama. Nomor 3 Bathari Sulendra. Nomor 1 inggih menika Bathari Mayang Sekar. Nomor 2 inggih menika Bathari Warsiki. Nomor 6 Bathari Irim-irim ewadine nomor 7 sinuwun menika Bathari Tunjung Biru. Ya. Yen ngono aku bakal ngetapake wadya bala sagelar sepapan munggah ana ing kayangan. Tak golekane mantasaning widodari. Aja kuwatir. Sak durungi meletek ing srengenge widodari 7 cacahe wis tak boyong ngono negara nggiling wesi. Yeah.
pangapunten Kakang Mbok Sinta. Panjenengan menika kok malah nyuwun kelawan sinuwun Prabu Watu Gunung supados dipun maru ning marunipun menika mantasening widodari menika kados pundi? Diajeng landhep tak kandhani awit rumangsa getun nggonku ngladeni kelawan sinuwun Prabu Watu Gunung. Lho, getun kados pundi Kakang Mbok? Ngene tak jarwani, mbiyen nalika semana sinuwun Prabu Watu Gunung kuwi nimbali aku supaya olah saresmi ana ing kedaton. Inggih, lajeng sabibaripun olah saresmi kula aku kelaman sinuwun Prabu Watu Gunung, rikmane Prabu Watu Gunung kuwi kok jarene gatel. Rikmanipun sinuwun Prabu Watu Gunung, iya jarene kabar rumangsa gatel aku supaya metani rikmane sinuwun Prabu Watu Gunung. Inggih, lajeng kados pundi Kakang Mbok? Nalika semana kula biyak rikmanipun sinuwun Prabu Watu Gunung jebul ana sak tengahe sak pinggire uyeng-uyenge Prabu Watu Gunung kuwi ana belang kang nyala wadi. Lho, werdinipun kados pundi Kakang Mbok? Banjur aku kandha kelawan sinuwun Prabu Watu Gunung, unine mengkene, nuwun sewu sinuwun, ana sak pinggire uyeng-uyengan panjenengan menika kok wonten belang, niku belang menapa sinuwun? Ngendikane sinuwun Prabu Watu Gunung, kowe nalika biyen sadurunge dadi ratu ana negara Ngiling Wesi arane yaiku Joko Wuduk. Naminipun Joko Wuduk? Iya, nadyan to wujute satriya bagus, nanging nek mangan enteke pirang-pirang, ora mung cukup sepiring, rong piring, telung piring, pitung piring wae entek si Joko Wuduk kuwi. Lajeng kados pundi Kakang Mbok? Sak bubare iku critane biyunge kuwi jengkel marang Joko Wuduk. Panganan durung mateng kok wis ngeleh meneh. Joko Wuduk dipentrung nganggo entrong. Joko Wuduk menika? Iya, sak bubare mlayu si Joko Wuduk mlebu ana ngalas nglakoni tapa brata ana ing Gunung Kiswata entuk pusaka banjur ngraman negara Ngiling Wesi. Nalika semana sing dadi ratu ana negara Ngiling Wesi yaiku Prabu Kaliwon Sambu. Dipateni Joko Wuduk banjur dadi ratu ana negara Ngiling Wesi jejuluk Prabu Watu Gunung. Mongko ndadekno sumurup Watu Gunung dianggep dosa ning ora ngerti. Sak temene ngene ya diajeng landhep ibune Joko Wuduk sing nutuk entong sirahe Joko Wuduk. Iki aku dhewe diajeng we. Jagat Dewi Obatara Kakang Mbok. Dan terus ingkeng nalika semono ingkeng nutuk entok Prabu Watu Gunung tresno karo aku banjur aku digarwa dening Prabu Watu Gunung. Tegesipun Prabu Watu Gunung menika ngerabeni ibunipun piyambak. Iya, ning orang rumangsa luput. Aduh Kakang Mbok, menawi panjenengan badhe suduk salira kula nderek panjenengan Kakang Mbok.
kados pundi Kakang Tarada panjenengan nembe mawon rak nembe mawon ngertos piyambak menawi Gusti Kang Murbeng jagat menika nyipta mantasane panjenengan kula aturi nyipta ingkang saged momong widodari mantasaning widodari pitu cacahipun menika adipukulun inggih kula sarujuk nalika semanten Bathara pun menika dimong wujude dewa kok awake menungso raine kok kaya dene gajah menika inggih nami Bathara Gana menika ingkang kula paringi damel inggih menika ngreksa mantasaning widodari pitu cacahipun inggih keringete gembro bios napasi kerenggosan ndatusaken kawuningan Rama Pekulun kayangan jungkring saloko geger lawang gapura seloma tangkep dipun jebol bongilah ingami geno mastuhuno orang patut banget Kakang Tarada yuk kula wonten dawuh orang patut banget Prabu Watu Gunung kula pasrahkan dateng penjeringan aja nganti ngerusak kayangan menawi mekaten kula nyuwun pamit nyuwun donga pangestu badhe kula kondoraken Prabu Watu Gunung menika inggih nyemangaken Kakang Tarada senyoring gegono baratanono baratanono windu wiya atuing langit sekembang watak nyo ilang sedoso lakuning angkoro metenteng malang kadak kue sopo nek kue takon karwaku ora pangling kue Pekulun Bathara Baruna, ya arep apa? Aku putrane Prabu Watu Gunung. Aranku Raden Wali Galih. Kok pirang-pirang cacahe ana 17? Ya, kae anak-anak. Wah. Oh,
sing arane Prabu Watu Gunung. Iya, aku Prabu Watu Gunung. Jebul dedeg piyadege iki ora mingsra. Ora mingsra. Iya, arep apa? Ayo Prabu Watu Gunung, ora gelem sumengkir, meksa kok bajutake nggonmu bakal nggayuh triman widodari kayangan sing cacah ana pitu. Mengso bakah tak bancutke. Mergo kowe calon bojoku ora patut banget guntur geni kelakon mulasa alakmu. Sekti digdaya kowe Watu Gunung. Arep apa? Aku ki wong bener, aku wong ora luput. Kowe sing gawe perkara kowe. Awit kowe wani kowe ngraman kayangan Jonggring Saloka. Sing gawe perkara kowe dudu dewa. Lho. Lah nek kudu dewa arep apa kowe? Aku mung njaluk widodari kayangan. Arep apa Brama? Aku kok tamani pedang ora di ora apa-apa. Aku ora temengkaning panti. Weh, ora patut banget ya, ya. Rumangsa wirang coba kemandenmu kaya ngapa? Iki tampan ana Brama. Aduh. Mingsra. Kowe Prabu Watu Gunung. Wah, ora pangling kowe Indra. Iya. Aku Bathara Indra. Arep apa? Ora trimo. Kowe maning kowe ngrusak kayangan Suralaya. Mungsuhmu Bathara Indra. Coba kaya ngapa kasektenmu? Mati kelakon dening aku kowe. Wis padha kontal kabeh Bathara Yama dipati ana ngendi ayo sapa dewa sing kewajibane tugase njabut nyawa coba mentua ngene musuhmu Prabu Watu Gunung Bathara Guru Bathara Narada ora kurungake mantasin widodari pitu cacahe obrak-abrik kayangan Suralaya. Kenjong maru doyong ditegur wong pak-pak mong kali jodhe sapa sing gawe cobi pripun sampean. Watu Gunung niku sekti digdaya Mahamboro. Inggih Kakang Narada kula uninga piyambak. Lajeng kados pundi Kakang Narada weh. Saniki pripun sampean bingung to? Kula sampun mawas sampean niku kalah kali Watu Gunung. Napa malih kula? Kula kentandung kali Watu Gunung kalah mong kula sanes watu. Namine mawon serem Watu Gunung, watu wis ngarani atos gunung luwih gedhe watu sing atos. Watu Gunung kaya watune pengki. Lajeng kados pundi Kakang Narada? Pun mangke kula ingkang pados jago. Ning nuwun sewu, ingkang saged mejahi Watu Gunung kula ngertos, ingkang saged ngawonaken Watu Gunung menika mboten jangkep kalih menika namung Keng Putra Bathara Wisnu. Kakang Semar,
Kepiye Wisnu? Kula sampun nderek panjenengan. Kula mesu budi Tarak Broto. Ngubangi jagat, nganglang jagat inggih. Pados wujudipun katentreman inggih mboten dados menapa Wisnu, ora dadi ngopo kuwi mung jaluke. Jer Basuki mawa beya, yen wong kepengin ketekan sediyane kuwi nglakoni tapa Broto, nglakoni tapa Broto. Inggih Kakang Semar. Ora mung kuwi. Naptumu ki ya kok apit aja nganti lena. Iya. Sis, delo meneh gara-gara kok malah lunga. Kakang Semar Badranaya. Piye Wisnu? Jane lakone iki ya Wisnu Pendhita. Ning pendhitane ra ono ora apa-apa. Iki Kakang Semar. Nembang maun panjenengan nglakoni Tarak Broto mesu budi dados pendhita ingkang nami Resi Satmata. Inggih Kakang Semar. Yo, awit sak semenika Bathara Wisnu yo Bathara Satmata. Ah. Yo Kakang Semar. Kakang Semar, aku kang teko Kakang Semar. Sopo Man kramane sopo? Nalendra saka negara Giling Wesi Prabu Watu Gunung. Nalendra Giling Wesi Prabu Watu Gunung. Iki do rembugan apa iki? Kok aku ora diwehi ngerti, Ancen wong wedok iki nek rame ngene iki. Lakone akeh critane ning mumetke bathuk iki. Yen ngono kowe mesti arep golek senjata pitulungan. Kowe arep njaluk tulung. Iya Kakang Semar. Ya, Wisnu, kula wonten dawuh Siwa Semar. Kayangan Jungkring Saloko geger pengamuke Nalendra saka negara Giling Wesi Prabu Watu Gunung. Sing bisa nentremake kayangan ya mung kowe. Ayo. Watu Gunung apa Wisnu? Kowe sumingkir saka papan kene. Ora ana jamak lumrahe. Kowe arep ratu ning kowe wujudi menungsa. Wisnu. Mama.
ayo. Tamno kowe wis. Sigara Bala kang tumingal acampur samya medali lir tatit wilati ing godha danyuang kung manguncang niti wantu gunung ula wonten dawuh pekulun Bathara Guru kepiye apa jeneng kita mbacut nggone bakal nggayuh widodari pitu cacahe. Aduh nyuwun pangapunten pekulun, nyuwun pangapunten. Kula menika kita bagus rak ngaten Kakang Narada. Inggih. Nalika rumiyin watu gunung ingkang nami Joko Wuduk dipun tundung ibunipun amargi dipun tutuk entrong sirahipun. Mlebu wana tapa wonten gunung Harga Keswata adi inggih. Lajeng angsal jemparing ingkang nami inggih menika wujute pusaka inggih. Tapa wonten Harga Keswata. Banjur kepethuk Prabu Palindriya. Prabu Palindriya menika sinten Kakang Narada? Prabu Palindriya menika bapakipun Prabu Watu Gunung inggih. Nalika semanten angsal jemparing ingkang nami yaiku Kyai Jemparing Kyai Herawana. Didhawuhi wong tuane Prabu Palindriya supaya mateni Prabu Kaliwon Sambu Ratu Inggiling Musi inggih Kakang Narada. Ditamani wujute pusaka Kyai Herawana. Prabu Kalimon Sambu sakwadya balane padha mati padha modar inggih. Lajeng watu gunung jumeneng nata ana ing negara Giling Maya utawa Giling Wesi winastan Prabu Watu Gunung inggih. Nalika tapa wonten ing Sela Gilang sakwen saklebeti negara Harga Keswata inggih. Angsal nugrahing Bathara yen kasabda Prabu Watu Gunung panjenengan menika kemutan napa mboten inggih kados pundi Kakang Narada. Nalika semana nalika Prabu Watu Gunung tapa 7 taun cacahe ana ing Sela Gringging inggih angsal nugrahing Bathara kasabda yen Prabu Watu Gunung ora bisa temekaning pati lamun to ikhlas pikajenganipun piyambak inggih. Inggih kula kemutan Kakang Narada. Prabu Watu Gunung bisa sirna margalaya manton. Watu Gunung ikhlas gelem mati karepe dhewe. Lah sampean kemutan. Inggih, lajeng nyuwun pangapunten monggo dipun dangu piyambak. Karepe kepripun Watu Gunung menika? Watu Gunung, kula wonten dawuh pekulun arepa jeneng kita Sekti Digdaya. Dewa padha kalah ngakoni padha sekti jeneng kita. Nanging nembe wae jeneng kita Pancakara karo Yoga Ulun ingkang aran yaiku Bathara Wisnu jeneng kita kalah. Jeneng kita gedhederan arepa ora temekaning pati nanging jeneng kita nandang lupuh.
Inggih. Nanging mangertenono, arepo jeneng kita kuwi ora bisa temekaning pati, ning jeneng kita Nandang Wirang. Nandang Wirang kados pundi pekulun ndadeno sumurup. Bojomu loro cacahe, Dewi Sinta lan Dewi Landhep, sak temene kae ibumu. Aduh, pekulun. Kulun kula mboten mangertos ana dongeng nalika mbiyen, nanging ora perlu tak dongengake mergo kuwi lakon kang ora apik. Nalika semana jeneng kita tapa ana ing Sela Gringging petuk karo wanita sing aran Dewi Sinta lan Dewi Landhep. Nanging sak temene Dewi Sinta kuwi ibumu sing nutuk entrong nalika kowe cilik ingkang aran Joko Wuduk. Inggih. Banjur Dewi Landhep kuwi biyungmu kuwalon, kuwi bojone Prabu Palindriya. Inggih. Lajeng kados pundi wektu dina iki bojomu ya ibumu loro Dewi Sinta lan Dewi Landhep wis lampus diri awit rumangsa wirang, rumangsa dosa karo anake dhewe wis anak-anak. Lajeng kados pundi pekulun kula menika ngakoni dosa, ngakoni lepat pekulun. Jeneng kita dianggep dosa ya dosa, luput ya luput, ning kuwi ora ngerti. Ora mangerteni jeneng kita ya ora ngerti ngrabi wong wadon. Satemene kuwi ibumu, ibumu semono uga ngladeni karo wong lanang ingkang aran Prabu Watu Gunung, kuwi ya ora ngerti, padha-padha ora ngerti Kakang Narada. Iya, iki angel iki dipecahke masalahe. Mongko wis anak-anak, mongko anakmu 27 cacahe kuwi ya wis temekaning pati. Banjur arep kepiye? Nyuwun pangapunten Bu Ulun. Kula kersa bejah sak menika. Nanging kula gadah kudangan, kowe duwe kudangan. Inggih. Kula nyuwun dipun batangaken wujudipun cangkriman, Kakang Narada. Cangkriman? Nggih. Weh, cangkriman kuwi lenggok sunder. Apa Kakang Narada? Asune menggok celenge sak nyander. Dudu kuwe Kakang Narada, nanging wujude cangkriman. Cangkrimane apa? Cangkrimane apa? Watu Gunung. Inggih. Kula pengin ngertos maknanipun tigang perkawis setunggal. Inggih menika tembung Supila Wipala. Nomor kalih tembung Supala Kupala. Nomor tiga Kukila Hupala. Supila Wipala, Supala Kupala, Kukila Hupala. Kuwi maksudi apa? Kula kepengin mangertos maknanipun widakah wohe dakah. Nomor kalih widakah wohe dikih. Nomor telu widakah wohe dakah. Weh, iya. Kakang Narada. Kula wonten dawuh. Kados pundi? Kula mboten ngertos. Ratu ning dewa kok ora ngerti. Wisnu, Wisnu, kowe sing tanggung jawab. Mrene nggih, Wisnu. Mundur. Ratu ning dewa goblok. Oh,
jagat dewa ya Bathara. Watu gunung. Kepiye Bathara Wisnu kowe njaluk diwedharake telung perkara maknane supila wipala, supala kupala lan kukila hupala. Iya Bathara Wisnu. Wedakah wae dakah. Wedakah wae dekeh lan nomor 3 yaiku wedakah wae dakah. Kuwi ana tegese. Ngrungokno. Kepiye Bathara Wisnu? Nek kowe pangertenono supila wipala mengku teges yaiku wedakah wae dakah. Kuwi werdine wit klapa. Tegese wit klapa kuwi saka bongkot tekan pucuk. Yakti maedai. Tegese contone glugu kinarya prabot, blarak kinarya obor, sodo digawe sapu. Papae blarak bisa kanggo pikulan, banyu wae klapa bisa diombe. Krambile kena dipangan, bathoke kanggo siwur. Sepete kena kinarya tetali, lamun disuroso. Mung sarwa nyukupi kanggo wong urip. Sira duwe pengarep sak pungkurmu saking ngalam donya tekan turunmu bisa aweh kamulyan sarta cukup sandang lan pangan panguripane anak turunmu. Bisa niru witing klapa. Iya Bathara Wisnu sing angka loro. Supala kupala mengku teges utawa mengku karep woh dakah wohe dekeh. Tegese kuwi wit wringin. Ringin iku yen sinawang wujuding gregayang, godhonge ngrembuyung, sulure pating klawer. Ingkang wohe cilik-cilik tur ora enak dipangan, yen tiba ning lemah mung reget. Yen dirusu rasa sepira to gedene panguasamu kasantosan lan kasektenmu ibarat bisa ngelun jagat nanging sira bareng nyedaki dina antakamu iku cilik kebekan rasa samar lan kuwatir. Inggih yen dirasakno kuwi mung sumbering ya kuwi wanita. Contone bojomu kae sak temene ibumu Dewi Sinta lan Dewi Landhep. Uripmu mung ngujo kekarepan. Bojomu ora mung loro ning pirang-pirang bojo selir. Kowe nganti cacah 800 luweh kok isih hangangah-angah. Nggayuh triman widodari pitu. Inggih. Astagfirullah. Alangatin. Aduh. Mula nyawamu mung dilorokake marang wong wadon kuwi watekmu. Kaya wit wringin. Ratu bisa ngayemi kepula ning watakmu hangah-hangah, watakmu tok mis. Sing nomor 3 kupila hupala. Mengko karep wit dikeh wohe dakah ya iku wujude semangka. Wite ora duwe daya mung temumpang ana dhuwur cilik mrambat ana lemah. Nenek wis woh wohe gedhe bunder ora iso nyangga wite. Sajatene yen kowe ora selak watu gunung, kowe sumelang marang anak turunmu. Mula sadurunge kowe temekaning pati, adilana awakmu watu gunung. Inggih, pukulan Bathara Wisnu. Kula ngrumangsi si lepat. Kula namung derek panjenengan kowe arepa ora bisa temekaning pati ning kowe kudu mati wektu dina iki. Kowe wis nyangga wirang.
dosamu pirang-pirang. Inggih. Menawi panjenengan pengen ngertos pengapesan kula, kula saged pejah lamun to dilindes nganggo grobake Bathara Surya. Ngerti. Iya, iya. Kanjeng Rama apa kulon kepiye Wisnu? Menawi kula gages menika angel banget iki dipun udari bolah teles bundetan niku ngeten iki. Luput awit anak mbok ngrabi karo wong tuwa, ngrabi karo biyunge. Ning nek ditelit telesih kuwi ora dosa, awit apa padha-padha ora ngerti. Wis ngene Wisnu, mangsa bodho tak pasrahke karo kowe Wisnu. Inggih, Rama, pareng kula badhe matur. Watu gunung. Kados pundi pukulun Bathara Wisnu? Ya, tak ngapura. Sak temene kuwi saiki arep ngopo? Kula purun dipun pejahi, nanging kula kepingin mlebu swarga. Kula kepingin mlebet swarga sak anak bojo kula. Weh. Ya, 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 ya. Ya. Ngene. Sak wong tuamu pisan bakal mlebu swarga, bakal tak swargake. Ning mangerteno, kowe kelingan Begawan Respati. Inggih, kula kemutan. Kuwi bapakmu. Ya Prabu Palindriya. Nalika semana dadi Brahmana ingkang aran Begawan Respati. Kanggo pengeling-eling anak turunku kabeh. Yen Watu Gunung lan Begawan Respati bakal tak dadekake dina. Tak kandhani, wong tuamu Begawan Respati yo Prabu Palindriya. Tak dadekake dina Kemis. Inggih. Sak panjure kowe duwe kadang telu cacahe yaiku Raden Anggara, Raden Buda lan Raden Sukra. Raden Anggara dadi dina Rebo, Raden Buda dadi dina Selasa, Raden Sukra dadi Jumat. Ewadene lajeng Dewi Tumpak anake Dewi Soma. Kang patutan karo Prabu Watu Gunung dadi dina Setu. Inggih. Ewadene Dewi Suma dadi dina Senen. Ewadene Watu Gunung biyen kuwi arane Joko Wuduk utawa Raden Radite. Kowe dadi dina Minggu. Inggih kula nderek dhateng panjenengan pekulun Bathara Wisnu. Iya. Dadi mangertenono. Kowe kanggo jangkeping dina yaiku dina Ahad utawa dina Minggu. Banjur anakmu sing cacah 27 dadi jangkeping wuku. Jangkeping wuku. Iya. Jangkeping wuku kuwi ana 30. Inggih. Watu Gunung ya iku garwane Dewi Sinta lan Dewi Landhep. Saben nyuwarga mengko dipethuk dewa siji-siji ning saben dina Ahad. Inggih. Lajeng wiwitanipun dinten menika menapa ulun? Miwiti nganggo dina Ahad Kliwon. Ahad kedadeanmu Kliwon, kedadeanmu Prabu Kaliwon Sambu. Kowe Kliwon kedadeane nalika semana kowe mateni Prabu Kaliwon Sambu Nalendra saka negara Ngiling Wesi. Kowe patut disuwargakake. Inggih. Sing petruk, sing metuk Dewi Sinta lan Dewi Sambu. Inggih. Banjur dewane kuwi Sanghyang Yama Dipati. Kuwi ngancik dina
Minggu Kliwon utawa Ahad Kliwon. Inggih. Ewadene bojomu sing nomor loro Dewi Landhep, kuwi sak temene ya ibumu. Kuwi dewane Maha Dewa. Inggih. Anakmu mbarep wukir kurantil wolu gumrik wali galih kowe mengko ya bakal nyuwarga ya kuwi sing dadi jangkeping wuku anakmu mbarep wukir sing metuk ya iku dewa maha yekti nomor loro kurantil sing metuk dewa langsur wolu sing metuk Bathara Bayu gumbrik sing metuk Bathara Sakra wali kalih sing wali galih sing metuk dewa asmara inggih wali gung sing metuk Maharsi gulung wani sing metuk Bathara Sambhu sungsang sing metuk Bathara Gana galungan sing metuk Bathara Kamajaya kuningan sing metuk Bathara Indra langkir sing metuk Bathara Kala Wandasya dewane Bathara Brahma julung pujut dewane Bathara Guritna pahang dewane Bathara Tantra uruwelut dewane Wisnu marakeh dewane Surengrana tambir dewaning Siwak medangkungan dewane Basuki maktar dewane Kangka wuye betarin dewane Bathara Kweru manakil dewane Bathara Citragata wuku bakat dewane Kisma wuku boyo dewane Durga wuku wayang dewane Bathara Sri wuku kulawu dewane Sri Sadana ewadene kang pungkasan yaiku wuku dukut dewane Bathara Sakri inggih ewadene watu gunung kuwi dewane Bathara Anantaboga mapane ana kiblat wiwitan inggih banjur wuku tak pasangke tak patrapke ana kiblat cacahe yaiku sisih lor kulon sisih kidul kulon lan sisih kulon kidul kidul kulon kidul wetan lan kidul sing sisih wetan lor wetan lan kidul wetan sing lor ya semono uga inggih sing mapan ana kiblat wiwitan ya kuwi jeneng kita Bathara Anantaboga lor wetan kuwi mapane ana wuku Sinta maktal lan galungan kanggo panenger-nenger kanggo pengeling-eling wong Jawa jaman biyen yen arep duwe wiwitan utawa arep duwe kekarepan mapane ana kiblat wetan ya iki kiblate Anantaboga mula kangsul iku manuta jeneng kita mapana ana ora-ora mapana ora-ora jeneng kita ya men wis ikhlas kemengkin tumekaning panti nanging syarate dilindes nganggo grobake Bathara Surya ayo ikhlasno jiwa ragamu tak gladak wektu dine iki kowe watu gunung Wisnu ulun wis mangerteni lamun to jeneng kita kuwi pitataning Jawata pitataning dewa inggih mula kang saka iku Wisnu jeneng kita
dadi dewaning kabagyan lan dewaning katetreman. Nyuwun pangapunten kula badhe matur dhateng panjenengan kepiye. Kula menika patutan kelawan Diajeng Sri Kembang, kula gadah putra kalih. Lho, kowe duwe anak loro inggih. Naminipun Sri Nada lan Sri Gati. Iya, bongilah ing awi geno Mas Tuhuna, Mas Tuhuna. Ora dadi apa jeneng kita patutan kelawan Dewi Sri Kembang. Jeneng kita wis patutan putra loro cacahe inggih Rama Pekulun, nanging ana kewajiban sing durung rampung jeneng kita meduna ana Percapada. Kula kabeh mandhap wonten Percapada. Iya. Jeneng kita kudu bisa gawe lelakon ana ing alam donya. Kewajiban kita kuwi akeh, kewajiban kita si pirang-pirang. Garwa kita ingkang aran Sri Kembang kuwi supaya mapan ana ing kayangan Untara Segara. Inggih kula namung nderek panjenengan. Iya. Banjur jeneng kita meduna Mercapada. Jeneng kita supaya nurunake sejarah Nalendra kang gedhe-gedhe. Jeneng kita kudu gedhe priyatine meduna Mercapada babaten Alas Purwa Carita. Kula kapurih nurunaken sejarah wonten ing alam Padang Rama Pukulun. Iya. Jeneng kita supaya babat Alas Purwa Carita. Ewadene yoga kita ingkang aran Sri Nada lan Sri Gati. Sri Nada supaya babat Alas Wirata. Karben besok jumeneng ratu ana negara Wirata nurunake sejarah Ratu Wirata. Inggih kula namung nderek. Ewadene Sri Gati supaya babat Alas ana ing Medang Baya. Inggih. Lan besok yoga kita ingkang aran Sri Gati supaya nurunake ratu-ratu Medang Kamulyan. Menawi mekaten Pukulun kula namung nderek panjenengan. Iya, muduna Mercapada. Kakang Narada kondur mah kayangan. Inggih, monggo kula dherekaken adhi Pukulun. Bolo kang tumingal acampur samyo medali lerdadit wileti ing godo dan wangkung mangun sang niti Wisnu, apa Kakang Semar kewajibanmu sih pirang-pirang? Inggih Kakang Semar, kulo namung derek kowe supaya Alas babat Alas Purwa Carita. Iya. Ning dadekno sumurup. Sadurunge kowe babat Alas ana ing negara Ndarawati, kuwi ana ratu sing sesongaran
arane Prabu Kresna Kuncoro gawe tugu nganti ngungkuli sak pucang trisan. Inggih, lajeng dipun telukaken. Ditelukake Prabu Kresna Kuncoro aja nganti ngalam padang ana ratu kang adigang adiku ngadikuno ya Kakang Semar. Aku mlebu ana sak tengahing telaga. Iki arane telaga apa iki? Kok ana wujude Brahmana njaga sak piringing telaga mangertenono. Aku wis mangerteni yen kowe kuwi Bathara Wisnu dewaning kabagyan nembe mawon ngajawantah ning alam padhang. Loh, kok ngerti karo aku? Mangertenono. Kowe mlebu ana ing telaga Winaton utawa telaga Winatan. Nek kowe durung ngerti karo aku arane Resi Wisnu Kara. Kowe sing arane Resi Wisnu Kara. Iya. Aku njaluk tulung karo kowe Bathara Wisnu. Kowe bakal garwa yogane Sanghyang Nagaraja kuwi bener apa ora? Ya, pancen aku gandrung kapirangu karo Dewi Pertiwi. Kowe bisa klakon garwa karo Dewi Pertiwi ning ana kudangane. Kudangane apa? Resi Wisnukara kudangane yaiku Kembang Cangkok Wijaya Mulya utawa Kembang Cangkok Wijaya Kesuma. Sak banjure aku kang duweni pusaka Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Kowe bisa klakon dhaup karo yogane Sanghyang Nagaraja kang aran Dewi Pertiwi lamun to nggawa Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Iya. Ning ana syarate kowe bakal tak paringi wujude Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Sing duweni aku. Loh. Sing duweni kowe Resi Wisnukara. Iya. Ning ana syarate. Syarate apa? Lamun to kowe bisa klakon dhaup karo Dewi Pertiwi, anakku wadon kang aran Sri Pujayanti kudu kok dhaup. Oh, kowe perkara gampang Resi Wisnukara. Oh iya iya iya. Bisa klakon aku dhaup karo Diajeng Dewi Pertiwi lamun tok aku nggawa Kembang Cangkok Wijaya Mulya. Iya. Sing duweni kuwi mung kowe Resi Wisnukara. Iya. Ning ana kudangane jaman saiki ora ana barang gratis. Ora ana barang gratis, mula sabu bare kowe tak kei Kembang Wijaya Mulya, Kembang Cangkok Wijaya Mulya anakku wadon
kang aran Sri Pujayanti kudu kok jauh. Yo, aku sakuh. Yo, wis mengul semono dhisik. Bacutake nggonmu nganglang jagat Wisnu.